Madang. Madang kok dhewe. Hooh iki lho golek kanca ra entuk. Amel opo piye? Gelem aku ning jajake tenan lho, ora kusuntasane wae. Yen wong ngapusi kok wae. Iya, Cuk, tenang wae to, isik kelingan wae jek kowe iki. Wes gak yo. Siap. Gonan di. Enggak, Mas. Soto loro es teh loro di. Iya, Mas. Tunggu gebuk tengah iki, Di. Iya, Mas. Aku bengi acara mu ning disen. Aku ngubengi iki latihan jadilan sih. Neneng apa to? Walah, tak kira selo sih, Sir. Apa jak lunga aja ngopi. Ngarepnya sih to? Yo lunga uran. Permisi, Mas. Nggih, Bu. Sepure siap. Nggih. Njai wingi. Nggih. Matur suwun. Nggih, monggo, Mas. Nggih. Pimpin. Skrinane iki. Sasi iki. Kue enak ini paling. Terus yang enak ini ya. Masih makan pakai rasa bisik. Ya Sir, gue ngerti sodot ya Sir. Ini mau ke lu gak? Dewi ini mbak nyanti. Ya gue tak boleh aneh, gue tak ngerti sodot baik. Tak bayar sih. Iwak, pakane ra glemangan. Do turu apa ya? Bajian, sapa iki? Ngopo cok iki? Mancing kok mau matamu ora melek. Mancing ngopo kali ini sat iki? Lah gabut aku nang omah. Oh, lah dasare wong edan. Durung. Tok ento apa kali ini sat kok? Berarti sat dipancingi. Cerewet wae wong sing mancing aku. Oh. Kok bengi selo ora? Kalian nang omah, nang ora nang warunge Barondo, tapi ngancani aku. Ngancani ngancani endi? Paling kering ngising. Wah, tenanane iki, Cuk. Ngeterke undangan kobar para jomblo sing Indonesia kuwi lho. Wah, masuk kuwi. Mana aku? Kok rabi to, Des? Rabi ki nek nang omah, nek nang Jawa kuwi jomblo. Oh, nyambung. Piye kira-kira iso ora? Jam piro? Wis bar-bar ngisak. Ya wis manut, pamiri tapi. Yo, aku tak bali sik. Yo. Sido no, lho ngapa ora sido? Kok tekan kono wis sudah turu. Burung ya biasanya nyanyi sido remi. Ayo mangkat. Bensinnya mau lagi dot, minta dot.
Aduh, kirun, kirun kayak kupiye, ayo. Gelum lah, gelum, dorong, ayo. Sayang, ayo. Suwa, suwa. Jangan bareng ngisak toh jam 10 lagi mangkat. Kok yo mau ki ora tak cek bensine, isek apa ora. Waduh, sorry tenan, Dot. Masalah iki mbok digowo adikku. Dira ngecek bensin aku isek apa ora. Wes, biasane kepiye solusine? Terus terang nek kon dorong aku wis kesel. Ngerti ngene aku marah nang omah. Mah ben awas. Mana sih tangmu? Kok ora kene? Eh, kok ora apa? Halo, keluar bisa kelo. Kowe ngerti ora? Oh, jare wong tuwa ben nang gere alas ngene iki. Stok kamu mati. Oh, ram tem tem kowe. Tenang dicuk agak gawe kowe. Lho, apa perasaan iki, Cuk? Nanti. Eh, kok ora? Kok ora? Tuh, ini kok. Dia cepet. Apa buka-buka sih? Mesti lewat ambekan ya. Ya kira opo ya, Don? Dia suara kutil anak, Pak, aku. Wah, dan yang ini? Yang ngelas-ngelasan ya, Pak. Biar jembatan. Sangar mau kena kodoh kedi. Bula balik riwat, bumbungi orang tau eneng. Tenan ya, Pak. Yakin lah, Pak, sumpah. Kayak gak enak, Tano, Rowe. Mas Tano, Rowe. Aduh, Kak, Pak, aku udah lewat kono. Makan seneng aja jomongin gitu. Ya, maaf. Oh, ya, Pak. Gak, klik. Lu tunggu deh. Gua ngurak. Muli nih. Oh. Muli. Sese. Apa gua muli? Cukup telepon ki. Oh, lah bagi apa yang mu tolak mau ke berani? Iya. Cantik.